Sampun kesupen nggih, sakderenge ningali didudul rumiyin tombol subscribe channel Galeri Sinden Indonesia. Matur suwun. Jumeneng mawon, jumeneng ora apa-apa. Pripun? Jumeneng mriku lho ora apa-apa. Isin nek Mas Bayu. Isin. Alah nek isin nyapo ya. Jumeneng nah. Wilujeng enjang Mas. Nggih, selamat pagi. Dedek. Kula ki napa niku nek mung rungon-rungonan ki ora lega. Oh ngoten iki. Derek tepang Gladiwanu paring asma sinten? Kula Indra. Mas Indra. Nggih, pidalem saking Ngawi. Oh, Ngawi. Nggih. Ngawine pundi, Mas? Simo Kwadungan. Oh, ngawine Kwadungan. Nggih. Nggih, Mas, aku tak ngicipi swanten panjenengan ayo. Panjenengan senengane lagu apa aku nderek? Ayo. Pelok mawon, Mas. Pelok? Oke. Nggih. Pelok ya ora apa-apa. Mangga. Napa arep bawa napa? Ayo dibawani sik. Dan nanda nek gondrong ya ngono kuwi jan. Ganti barang mawon, Mas. Oh, barang. Oh. Anjen barangnya harus elok ya. Niki ngiros-ngiros Rioni, Mas Bayu. Reoni karo anu sinten? Kali Mbak Ika. Mbak Dita. Dita. Oh, Kali nggih. Mas Teguh. Oh. Napa nggih alumni isi panjenengan? Nggih. Nek Oh. kula mboten lulus. Oh, ngaten ora apa-apa, ora apa-apa. Nggih ta ora apa-apa. Nyuwun Wong ora duwe titel iki dudu wong sing ora duwe rezeki iki ta. Ah iya. Ayo. Elok barang. Napa Mas? Napa arep bawa napa? Hati-hati mawon. Hati-hati. Nggih. Bawani nggih. Siap. Nggih. Gegarane wong akrami. Ah niku ngelingi karo mantene. Nggih. Mangga. Rungokno Go, iki diwelingi lho. Ya ya. Mangga Mas Indra. Gegarane wong akrami. Wah, elok tenan suarane. Doro. Tepuk tangan Jo dienggo Mas Indra. Aduh, wong ya dienteng-entengi ya. Nek sing ngrungokke ning radio no wah iki mesti piyaine putri gedhe dhuwur wah. Nah iya. Celo wencir kuning. Heeh, asli kuwi. Hati pawi. Nek jos. Kaya lagi iki kepenuk. Ha iya. Kok nek pas aku ning Ngawi ae mang ngusul. Nggih. Kok nate nderek jenengan? Apa ya? Nggih wonten buduk. Ngendi? Buduk. Buduk. Nggih. Oh, nggih, sik. Ah ditentek tadi lali. Luput pisan. Kenapa? Kena pisan. Yen gampang lume. Naik. Gampang. Jas. Ayo siwa ya. Heeh, suarane siwa. No nano, ayo. Yen angel kalah. Ngau jengat barang. Langkung Nano
biasa. Gila. Oh, Teguh ya ora ngenake biyen-biyen. Teguh penlali kalih kula. Ayo. Agar duwe cengceman nek meneng ae. Kamangka biyen sak kos-kosan. Wah. Lali. Weh, tadi teklure Teguh ngerti Mas Indra mesti ngerti. Ya. Balungan siap. Awas. Baik pokoke itu. Kaya kon siding. Yo lanjut Mas Indra. Dadi ati wong prasaja lare bebu dene bablas silaing janji ya, monggo. Karwa